Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Kadusna Fatimah Azahra saking kelas 11 OTKP setunggal nomor absen 6. Ing kene kula badhe nembangaken tembang gambu kaliyan njlentrehaken napa sinikut tembang gambu. Nanging sederenge niku ayo gagean like and subscribe akun channel iki banjur deleng videone. Tembang gambu iku tambu, jumbuh lan tembang kang awan dambu. Tegese lante, anggitane nata praja. Digunakake kanggo menehi ngelmu kang kukuh lukuh utawane teges. Tembang gambu nduweni watak yaiku supeketing kakeluargaan utawane akrab sumadulur. Tembang gambu nduweni makna nggambarake pawongan kang ngancik diwasa utawane pribadi kang sansaya diwasa. Mula iso njumpuhake kabutuhan lahir lan batin, kaluwarga lan masyarakat, sarta pribadi karo Gusti. Sikap semanten jentrehan tembang gambu, saiki kula badhe nembangaken tembang gambu gawean kula piyambak. Duh para sedulurku, jalalino becike pitutut merga dadi no harga diri ing urip. Jo seneng ngomong alando bakale cilaka mangko. Tembang iki nduweni makna manungsa kang bisa njaga pituture kang becik bakale duwe harga diri ing urip, lan manungsa kang boten saged jaga pitutur becike bakale cilaka ing masa depan. Cekap semanten video saking kula. Bilih wonten kalepatan kula nyuwun ngapunten matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.